putune. Apa diseret-seret ben iso dhuwur karepe. Ora kok ngono. Iki lho Mbak Sukin iki kaya dolani putune kok dadi dinyenekke. Ya Allah. Oh niku to? Oh wayahipun nggih. Sehat pokoke Mbak Sukini panjang yuswa. Matur nuwun dilapi. Pripun? Kan gendong. Syukur bisa. Kosek. Ngopo? Ben kita. Oke kok nggih. Mboten metu. Metu ah. Aduh. Metu ya. Mbak Kakung lewat. Mikno. Mboten metu. Mik, Mak. Aduh gocekan. Ya Allah ya. Racet dah. Rekae moh-moh digendong ya Pak ya. Alah padune kowe kuwi lho. Ora gagel. Suwe ra kepethuk aku. Kangen gendong aku asline. Kangen ya Pak. Mboten. Nggih, jenengan Mary to, Pak? Mangke tok, Pak Mary. Masane aku wanine karo sing cilik tok. Lho lah gematine ya Allah. Yo ngalah. Yo gematine. Bu iki ketoke kulino nonton videomu iki, Mas. Astagfirullahaladzim. Iso diglegek kok iya. Aduh ya Allah. Wah, yo kene arep ngulu weteng angeleran. Lah nyapa? Oh diblebek kok nek buku Sukini. Ini kapok jare. Ayo lanjut, Mas. Syukur bisa nyawang gunung desa. Penak-penak. Penak pegel aku penak. Goyang no. Ya. Akang Mbak Sukini. Ref, Mas. Neng gunung tak cadangi. Jagung. Yen mendang tak sili. Tak wedi apa lho. Caping gunung tutuk. Kowe iki kok goblok to, Mas? Goblok piye? Digendong ben ra jiglok ki sikilmu gathokno. Gathuke piye wong cupet kok kon gathuke. Oh, ngawur ae iki. Wong arep tak gathuke cupet kok. Yo nekno gocekan sak nyandake. Wong edan kowe iki asline. Mosok aku kok. Pegel tenan aku. Ora wis Ora nempel. digondeli kok. Kondelan dhewe. Jiblok malah cilok. Sekar bisa nyawang gunung desa. Ora ilang Mas.
Hah? Nyuwun pangapunten, nyuwun keparingipun saking alumni SD Sembungan. Balirono, Kasuwun pangastunipun pandonganipun foto sareng tempatan sarimbit nggih. Sepeda malih saking alumni SD Sembungan. Kasuwun pangastunipun kanthi foto sareng tempatan sarimbit. Monggo lanjut Mas Rucek. Lanjut lho. Oh lanjut toh. Oke, matur nuwun Pak. Meduk dhewe. Arep barang wis ngene wae. Ganti penyanyi iki lho kok. Ayo penyanyine gen ngadeg awake dhewe sing ngene iki ae. Kok Mas. Dadi selawase ngene iki terus. Wocre wo. Apa eneh? Kowe iki dadi base dokno iki lho. Dadi juragan campur taring malah. Mbak Marsini monggo katuran sumeneng. Ndak medhok. Tetes sing tresno katuraken. Kaya digremeti uler aku. Lah kok medhokku piye lho? Merambat alon-alon celurut. Caitan. Apike?